Loh, korupsi siap. Wih, mantap sobat ANP. Pending teman-teman. Siapa ya? Pasien Arif ngeri. Wis nonton niki nggak vlognya Andi belum? Berapa tuh view-nya? Dompet nggak tahu, terakhir aku 40.000. Hah? 44. Oh iya, anjir keren. Respect banget ANP anjing. ANP terbaik. Sobat ANP, bro. Sobat ANP. Halo Mas Arif, halo. Sobat ANP mana nih? Sebutkan daerahnya ya. Ini benar. Nah, ini dalam memantau sobat ANP dari mana aja. Leh bareng ANP Mas. ANP nang wis pulang kampung, iki aku nang ngantor. Halo Mas, cover lagu Lingsir Wengi dong. Wih. Kok iso? Sore Mas Arif, sore. Nopek di kamar tadi. Jadi aku pulang berangkat kerja, dia ada di kamar. Halo Mas Arif, gimana reaksinya podcast tembus sementara tembus 40K? Mantap. Terima kasih support di KB Sobat ANP. Mas Arif kenapa nggak dapet peran tokoh lawak Ateng sok tahu? Belum. Naik podcast sama PNA kalau dia ke Jakarta. Siap. Podcast ANP puas aku. Karena kan baru pertama juga. Ini aku juga itu episode kedua, jadi masih banyak pembelajaran sebenarnya. Kita akan lihat potensi. Nih kalian ngapain di jam-jam segini? Konco-konco kabeh. Mas Arif orang baik, semangat Mas, semoga sukses. Matur suwun Win Sigit, matur suwun sing akeh. Kegiatanmu apa Lur di jam segini Lur? GTAFD apa iku, fans hadir iki apa iku? Apa itu? Ngiclik bersama Mas Arif jam segini kita. Ngiclik. Bad boyan apa? Bad boyan adalah apa ya? Minum air putih sing akeh. Saya nasabah Dimas Zainal dan zaman Nobel. Mantap, keren. Sejatinya awal sumber dari segala sumber itu adalah di Dimas Zainal. Selamat podcast, terima kasih. Lebih baik kerja Mas, nyantai iki. Kerja apa Mas Win? Sama iki lagi nyantai. Iya lagi gak apa-apa iki. Mas Arif kita kan Hongkong tanya. Simak. Wih mantap Hongkong iki lagi kerja tapi santai. Jumat kan. Mereka udah bagus Mas Arif. Separuh dari target Mas Arif 100 k. Iya. Targetku sebenarnya 30.000 sama. Santai. Wanita piye kelanjutane? Tunggu di bulan Januari teman-teman. Kabar terbaru adalah bulan Januari insya Allah akan kepengurusan PT. Jadi akan digenahno. Halo Mbak Novi. Mbak Novi mana ada Mbak Novi? Tidak ada Mbak Novi. Sudah 4 kan. Mantap. Mbak Novi Lusianti. Noyang, Noyang apa Noyang? Oh, menyapa Noyang. Podcast sama Nopek hari Rabu, karena kita tiap hari Rabu ternyata. Aku tadi mencari slot hari Rabu, tiap hari Rabu. Kok nggak keluar lagi ya? Oh, harus dipencet dulu baru keluar. Pasien Arif hadir. Halo Mas Arif, selamat sore. Selamat sore Mbak Novi. Mbak Novi dari mana? Ini kalian dari mana aja sih? Aku pengen tahu daerah-daerah kalian tuh di mana aja. Mbak Win Sigit. Mbak Novi ini sudah tidak asing berarti ya di telinga teman-teman. Wonosobo via Hong Kong. Wih, keren. Gila. Taiwan, wih Taiwan ngeri, Mas Arif. Si. Podcast sampean nanti wong sik padha belajar. Iya awal karena awal. Karena aku ya awal, Andi ya awal. Sing ambek Nopek lumayan lah, lumayan lancar, makin semakin hari semakin apa ya, semakin lumayan lah. Podcast ANP dar dor Bang. Iya. Podcast ANP di 20 menit ke atas wis lumayan oke dia. Sudah bisa ke pamerkan ke Pras belum nih, belum ketemu Pras. Ntar kalau ketemu Pras ntar ku ini, ntar ku vlogin ketemu Pras respon. Mas Arief aja aku kerja ya. Hah? Kerja apa? Kerja kantor gelem kantoran. Kerja kantor ini loh. Nah. Bima. Jadi biasa sih nang video ono ono ngantor. Nilai tanah NP kuat. Yo, ngeri, Mak. Terus tapi yo oke ternyata. Kerja ngesut mas gelem. Ah, yo gelem. Sidane follower ana sapa jenenge? Pujiono. Ibu Pujiono apik, Pujiono. Beda di luar prestasi. Prestasi ku cuman 30-40-an. Hanya segitu tok. Karena aku pengennya grafiknya naik. Besok kan berikutnya kan Nopek. Setelah Nopek siapa yang rekomen diundang? Didi Kembeng tuh mau tak undang tapi aduh deh. Andai dia di Jakarta tak sempet no sama Didi Kembeng. Jadi ntar kalau Didi Kembeng di Jakarta dan jadwal produksi kan aku di hari Selasa. Bisa. Pasien arek ngarames kundi. Yono udah mau tapi jadwalnya sih kuaturin. Ali belum ketemu Ali. ANP Jakarta Barat wis serem. Riko masih ada klarifikasi keputus padahal wis di anjir. Gempeng istrinya masih sakit. Iya, Gempeng tuh harusnya kan datang ke Jakarta kan. Terus dia nggak jadi. Ini mari syuting film nang BJ. Iya, series lebih tepatnya. Surabaya Timur mantap. Waluyo Ulo Mas coba Waluyo Ulo. Ngaramas Semarang, oh daerah Semarang. Pasien Arif mantap Bandar Badu. Apa yang kalian lakukan di jam segini? Apa yang kalian lakukan? Kan mau nasi toko Taiwan ambek Hong Kong. Di situ ngapain ya berarti ya? Kegiatan di jam segini. Waluyo kakaknya Sairo, oh Mbak Sairo. Aduh, gowong nang desa nang Jakarta kan lumayan. Dari Kembeng ya, Nggo. Bagas iya Bagas Koro. Bagas Pratama Bagas Koro kan. Bagas Koro nanti akan diundang karena lucu. 24 jam online untuk YouTuber kamu tuh ngeri. Dimas Zainal Henda. Aduh Mas, Dimas Zainal. Boleh pas Jakarta ya, pas Jakarta kok disempet no. Pas Jakarta tepat produksinya kan cuman hari Selasa. Mas Arif Darjo, wih mantap. Lah Mobile Legend, wah gak iso aku Mobile Legend. Si epic. Ya topeng aja Mas Rip. Siap, topeng. Gembeng neng podcast Firsa Doya. Sobat ANP ngeni geni. Aman udah. Tes aja, tes yang memungkinkan oke. Mainin aja. Udah talent Jawa enggak? Geng Icil Dimas Nopel. Mereka wis ngeri-ngeri mereka. Gugun bekerja Gugun wis. Gugun udah bekerja. Susah Gugun. Sedangkan produksiku siang. Gugun BG. Nah, Gugun kutanyain kenapa menghilangkan dompetku. Oh iya, Tapa Peno harusnya. Lupa. Salam buat Mas Cempe. Mbak Novi, Cempe jomblo Mbak Novi. Sikat Mbak Novi. Dia lagi jomblo, lagi galau terus deh. Tiap malam ngobrol nang kamar. Lagi galau dia, lagi baru putus. Cempe sedih, Cempe. Cempe Rikoy lagi iki aku. Beberapa hari kemarin rotok pegel aku mendengarkan curhatan. Curhatan orang-orang. Gak sakno ya. Cuman aku ya kemarin habis gak sih, aku sudah berdamai. Tapi hati tato ini Mas Cempe mabur wih. Sampai lang YouTube apa nak mikir-mikir kok gak iso maca komentar. Endi iso lho. Rikoy dibrand jadi pelayan. Waduh, mahal Rikoy. Rikoy iki kerja ya iki Rikoy. Tak waca kabeh kok wong koyoan. Tovino jadi inspirasi orang daerah. Siap Tovino masuk dalam list nih harusnya. Mbak Novi pacar Gustomi, wah di pacar kan Mbak Novi. Kasihan sama Mas Ari Mbak Novi. Nah itu Cempe itu. Cempe, Cempe. Jomblo Cempe. Cempe, Cempe lagi galau. Hampir tiap malam aku, tiap malam misal aku sik melek ngobrol. Curhat Rikoy. Hampir tiap malam, beberapa hari kemarin aku hampir tiap malam pokoknya. Cuman beberapa hari kan aku keluar. Bisa tak bisa dimainkan? Coba proses. Keren. Masih diajak Amer, aku gak ngombe Amer ya. Berarti tiru-tiru jomblo. Iya jomblo iki. Masuk lali Mbak Novi, wih ngeri Mbak Novi melupakan Gustomi. Gustomi pijatannya mantep loh. Pijatan terbaik di Kenongorjo. Cie Nopi tomblok, widih. Oh Mbak Nopi wis duwe Gustomi kok. Maksud sik Mas Cempe sik kurang ae. Cabang Solo. Lagi ngantor, iya lagi ngantor iki. Mantap, Sobat Arif Pasan Arif hadir. Tonton YouTubeku sing anyar po. Jadi Gembeng sudah di list. Jadi Gembeng kuwi winane wis di list tapi gak iso ning Jakarta deh. Mbak Novi lucu. Wis tak tonton mau. Terima kasih matur suwun. Untuk Januari lebih tak perbaiki meneh. Iki menerapkan apa sih konsisten satu hari satu. Pura-pura dalam perahu. Kameramen gimana prokes sama ini? Prokes siapa? Oktav platform siapa? Platform orang itu. Tapi kerjasama mbak aku ngebangun YouTube baru. Pokoknya sampai politik-politiknya entek. Aku pengen menggeser politik-politiknya soalnya. Sepeda api delok tekan ndi, wih ngeri penonton iki deh. Mbak Nopi ngeri, primadona Mbak Nopi berarti. Insecure, insecure lucu sih. Anjuk Andi eling aku insecure. Andi terbaik insecure. Inter insecure. Andi anjing lucu. Inter insecure. Mana iki supplier Kenongorejo? Supplier apa? Inter Milan. Inter insecure ya. Sak krungu tekan ndi Andi? Kok iso? Inter insecure. Dibuat short bagus. Dead, kena short iku dedik dead. Dead. Eh? Sing inter insecure iku lho. Ya iku ae. Isiane iku gur mbok potongi kan. Apa meneh ya sing apik? Apa part sing di apik dipotong gak dedik apa? Hah? Iya. Oh, premisnya ki orang Jawa sok bahasa Inggris. Ketika orang Jawa sok bahasa Inggris. Pasien tabib Wonosobo. Supplier saweran dong. Oh, supplier itu supplier saweran maksudnya. Ngeri orang kaya berarti ya ngomong, Mbak. Iya, potongan French crop katanya krokop. Anjir lucu, anjir lucu ya. Ngerti ngono sing ngono-ngono ya. Gara-gara aku ikut iki orang-orang kan harus menginspirasi dan lain, harusnya sing bagian-bagian ngono harusnya. Nah, masih belajar, masih proses. Iki jam lagi macam-macam mas. Dilut las bar maghrib live. NP rada men. Enggak, tapi ya kepolosannya iki sing lucu. Sayangnya bahasa Indonesia jadi jargon kurang los. Kalau pakai bahasa Jawa pasti dar-dar. Enggak, dia merasa iki kemarin apa jenenge? Bingung. Premis impresi orang Jawa main kepik. Ya iku iso orang Jawa main kepik. Ketika orang Jawa main kepik, potongnya det. Nah, molek erator aja tadi eskalator. Lucu. Andi itu terbaik sih. Terbaik adalah inter insecure. No pending. Apakah sesuai? Sesuai ekspektasi mas mbak. Mbak Novi sungkan nek gedean ngene. Gedean ngene piye? Masih senang tua isi. Kapan hari ku nggak syuting karena tabrakan ambek syuting ambek nopek. Tapi pegel ngono curhat mergo padha randuwe. Nah iya. Karena aku mencari-cari kan di Sumbari curhatan galau kan boleh melok galau aja. Maka media awalnya politik, terus pengen bergeser nang hiburan tapi bingung. Mana aku datang dengan membawa sesuatu dan ngebikin apapun yang ku ini kan, coba trial beberapa episode. Arek sing nang kos street. Hah? Gak ono iki nang kantor iki, Mas. Beda tempat. Demoke karo Pras karo nopek nang konten dong Mas Rip. Hah? Kan sering. Sering kan? Nang kejar restoran wis tau, PWK wis tau. PWK kok 2 kali. Puasa tahun iki mau iya. Tahun iki kemungkinan wis padha pindah kabeh karena wis padha golek kontrak ini wong-wong. Jadi ono kemana aku Mbak Yono golek kontrakan di Pesanggerahan. Nopek mulai mencari-cari rumah. Dia bingung antara beli apa ngontrak. Tapi baru kapan ikan ini judulnya. Kan keseret lagi rame-ramenya. 2 tahun yang lalu, tahun kemarin sepi. Kapan diundang PWK Mas. Fokus pernah PWK, tapi aku njaluk meneh gitu. Cerita tentang mantan. Yuda apa wis pindah? Kalau alat berat wis hilang. Yuda sapa? Yuda keling. Sama Olimpiade. Keren. Apa? Enak liquid Jember. Masa wis tahu. Awal-awal malah. Kak Spiro view-ne lah, Kak Spiro akeh. Makanya karena pras sih, pras takoke gak apa jenenge? Gak ngomong dhisik, jadi bingung. Makanya dibalas ketika di close the door kan view-nya lumayan 1 juta kok sama Pras. Yudakan masih di situ Yudakan. Primawan masih di situ. Tapi padha metu kabeh, padha dolen-dolen dhewe. Tidak menjual mosok, Mas. Lah batu ya keling. Kaya enak live YouTube ya, live YouTube. Apa jenenge? Bisa jadi konten bisa nih. Darpong podcast udah masuk target, udah sesuai. Habib Arif, mantap. Pasien-pasienku, halo pasien-pasienku. Kapan bisa trial dicoba kapan? Masih nyoba. Game. Kalau ini coba game sih ae. Apa harus nyoba sekalian ini ya? Trial boleh dong hari ini. Lah enggak trial nang kontenku ae. Iya. Krokop, bener, potongan krokop terbaik. Kok jarang cover lagu lagi? Karena Januari aku bikin lagu, jadi ikut tahan-tahan. Dimas Zainal masih rekomendasi lagi ke Pras. Dimas Zainal tuh kendala iki nih jauh, gak segen. Sama nyocokin jadwal Pras iku sing wangel. Pras padet saya. Seneng karo Mas Rip tetep basa Jawa walaupun Jakarta. Ya pas ketemu wonge dong. Oleh ketemu wong Jakarta sing gak sejauhan ya Jakarta. Karena iki kantore rata-rata wong Jawa ya Jawa. Wis coba iso. Wis ngatur iki sih. Trial iki sih enggak usah sing koyo ini. Sing jariku ditahan sih minggu depan ae. Sing apa sisi kanan kiri ini ya. Oh iya, heeh. Lu tahan sih iki trial dulu ae. Nah, mantap. Udah, pakai template lama ya. Undang Yul-Yul, apa Mas, apa Mbak, Mbak Tias, Mbak Tias, winane atau stand up ya Mbak Tias? Wan kumis waduh. Ora ANP sama-sama kuat mana kuat ANP lah, ANP, ANP ketemu Pras internet insecure. Anjing, kok iki ya tetep ngguyu ya bangsat. Krungu internet insecure sik ngguyu. Kuat banget karena dia pede dia ngomong itu. Internet insecure. Podcast wanita bakal jadi PT. Tahan. Iku orang gue sing iki. Sing interaksi. Mas Arif suara asli milik gak nyanyi ancen ngono ya ancen ngene. Piye? Kudu ya apa suarane? PT wanita PT ini gak duduk wanita sing PT ini. Karo ya semoga dadi PT sih. Jadi ben genah ngono lho. Lek ternyata enggak PT enggak lanjut. Berarti aku lanjut dewe, tapi tenang aja kan lanjut. Viewer sudah 44.000 lebih 800 sama. Hah? 44.800. Pengen kerja kantoran ta wis gak open mic. Iya kantoran iki. Kantoran belum ngurusi live live. Berarti aku kuat setengah jam iki. Live. Kan waktu nenek. Oh, kok iki kayak melatih ngobrol. Target itu sesuai target 40 wis cukup ini. Lu ala wis buntu berarti kok sampean kerja kantoran. Bukan buntu emang sing beberapa hal sing tak pengen ya ngene. Karena dari Thailand ku gak selamanya. Jadi harus nyiapno sing ngene-ngene. Akhir sampean jadi misteri guys nang Semarang mana? Enggak. Iki aku. Kekunci iki apa jenenge? Kontrak 1 tahun. Bikin perusahaan entertainment. Iya kok delok ae berarti. Hilal mau wis ketok rumah. Hilal apa? Sampai ANP. UMR Jakarta piro, Mas? Karo aku UMR Jakarta. Pasien arep Kediri, lelang sepatu. Lelang sepatu apa ya? Engko dia ada 2 sepatu Doc Mart sing wis jarang tak gawe. Iku paling. Ono enggak ya tapi ukurannya tapi 38 39. Sepatu-sepatu. Oh ini tapi ya. Apa pakai? Ya, mau ngirim versi. Sing iki ya. Bentar ya. Cabut aja. Duh, tapi bisa nih. Ini. Wis tak setrika dhisik Mas Rip. Mantap. Pasien arep Kediri keren. Wis tak halo tapi Pak Rip. Jadi King menggenapi setengah jam. Oh berarti aman nggak? Oh berarti Hope aman apa bikin formula baru? Aman Mas. Cuman ini aja kita nggak perlu ya. Apa ganti topik aja. Ya misal tetep pengen ngebahas apa sih ini? Pilpres nggak pertanyaannya di pernyataan. Jadi aman. Du. Kayak sih nonton ya. Oh no. Apa meh lur pertanyaan lur? Sambil kerja pengen. Pil 1 apa 3 Mas Rik? Belum memilih, sabar. Kita tentukan. Kok debat-debat ini lucu ya ini. Kocak ya. Seru debat-debat. Blunder sapa menurutmu? Kita bahas Pilpres. Menurutmu sing blunder sapa? Kayak kemarin kan yang disinggung adalah Gibran disinggung karena provokasi. Ini provokasi ya ini. Udah di Timika keren. Respect. Anies blunder-blunder kenapa? Malah harusnya jawab-jawabannya keren lah. Terima kasih Mas Arif. Oke, sama-sama. Aduh. Semangat. Pas 30 tak akhir ya, Re. Gibran cocoknya jadi memang di sore. Seru tapi kemarin debatnya. Sempatnya PLC. Teman-teman sudah 30 menit live. Terima kasih matur suwun. Tak kerja dhisik nih. Kebanyakan karena tidak sesuai budi nyata. Keren. Selamat baca. Oke, sehat-sehat ya kabeh. Lancar-lancar apa sing mbok lakokno. Ketemu maneh nang live berikutnya ya, takon-takon apa misal live ben ono kegiatan. Matur suwun, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini aku bicara mengakhiri. Iki mengakhiri.